Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, guys. Selamat siang lagi kita. Ojo salvo karo polaku ya, guys. Ini karena sesuatu yang urgent iki. Iki lho ceritane iki mau, ceritane ya. Karena angin iki mobat mabit ning dhuwur kono kuwi akhire iki enek sing nggon turahan talang ngono kae lho, guys. Turahan talang ngono kae kan rada jepat ngono ya. Akhire bebek saking angin iki gede. Lah solusine piye? Saya terus berpikir, iki kudu tak tindhe iki. Tindhe apa ya? Karena eneke paving ya kudu tak tindhe paving. Aku gak duwe anu, guys, gak duwe wuwung atau gak duwe gendeng turan gak duwe. Saendene aku ijik duwe gendeng turan tak tindai gendeng wae karena gendengku turahan ki kemarin ku wis tak usungi kabeh nang ngone pakku ya wis tak usungi kabeh nang pakku to. Akhirnya aku ki tidak menyisakan. Lah ngene iki lho guys, ngene iki lho. Rumangsane wis ra kanggo kabeh diusungi, disingkirke kabeh. Ternyata aku masih membutuhkan ngono lho. Akhirnya yo wis akhirnya dengan paving sisa-sisa yang ngene wong kan enek paving-paving ngono kuwi to, guys. Tak jikuk karo anakku lanang iki tak unggahke arep tak nggo nindhehi sebagai apa? Pemberat. Sebagai pemberat anu, guys, apa ki plat talang ngono lho, guys. Dirimu ngerti to? Kowe ra ngerti to talang ngono kae. Lah itu kan dianu ngono lho, guys, ditutupe nggon gendeng, dienggo nutupi sambungan ngono lho, guys. Lah ndelalah ki enek turahan sithik. Saking gedene angin akhire mobat mabit saka ngisore suarane kuwi serang menakke kuping tenan. Suarane ki berisik ngono dan sangat mengganggu ngono lho. Makane aku berinisiatif untuk nganu kuwi mau, untuk apa? Menehi apa jenenge kuwi mau? Menehi paving ngono. Lah iki kok malah dodeng sliwer iki sapa jane iki ding sliwer ngono. Malah do melu menek kabeh ngono kuwi piye ngono. Lah iki aku ki posisi wis ning dhuwur kono, guys. Posisi wis ning dhuwur, wis tak apa jenenge? Wis tak tindhe-tindhehi ngono. Malah anak-anakku ki do melu munggah do dolanan ngene iki. Engko tak dudone waktu posisiku ning dhuwur ya, guys ya. Aku ki ra ngerti, ternyata ki ya memang apa di atas sana ki udarane memang wangine wus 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 bantre ra umum. Tenan, guys, iki aku ning dhuwur anu, ning dhuwur atap paling ujung dhuwur. Ning gone apa bahasane Jawa ki ning gone wuwungan ngono lho, guys ya, ngono. Lah iki ki ya sing tak jak ki ya anakku lanang iki sing tak kon bola-bali apa jenenge, bola-bali munggahke, ngidukke ngono kuwi iki ya anakku lanang iki karena sing wani munggah ya mung aku karo anakku lanang ki lha rokku ngantek mobat-mabit klebat-klebet saking gedene angin. Makanya berhati-hatilah kalian yang berada di luar ruangan, apalagi kondisinya kaya ngene iki, cuacane seperti ini. Anginnya tidak bisa diprediksi. Nah, seperti inilah saat saya berada di atas ngono. Iki mau ki aku ki lali malah jebolan iki anu enek sing keri ngono ya, guys. Enek sing keri akhirnya ya dadak midun meneh engko terus munggah meneh ngono kuwi terus iki wong jenenge wae ora enek. Maksudnya ora enek wong gedhe sing dijak di apa kuwi dikongkoni ngono iki gak enek, akhire ya kudu dhewe, ngono lho guys ya, ngono lho. Dirimu pernah ora menek-menek ngene iki, menek nang gendeng ngene iki pernah apa ora? Aku ki piye ya wong wedok tapi ki ya spek apa wae iso, arek spek tukang iso, spek apa jenenge, koki ya iso, dadi tukang tani ya iso, tukang tani. Dadi tukang tuthuk-tuthuk gendeng ngene iki ya iso, pokoke apa wae wis to, mbok kongkon apa wae iso. Merayap ning dhuwur gendeng kuwi lho ya iso aku ki. Rumangsamu. Tidak semua wanita punya skill seperti ini ya, guys ya, tenan. Tidak semua wanita punya skill seperti saya. Jadi jangan mencoba-coba untuk mencoba. Aja wani-wani nyoba munggah gendeng guys, malah ndes. Engko malah ra iso midun. Malah kucur rak yo dadi dadak nyelokke damkar. Tenan. Kowe ajar-ajar munggah gendeng ora iso midun, rak yo malah dadi apa, dadi ontran-ontran ngono lho. Damkar diceluk ngono. Lah iki lho guys, kene iki lho tak sepil aku ning dhuwur. Aku ora ngerti kuwi sapa sing njiko, kuwi kae ning dhuwur wuwungan ngono kae. Delokno kuwi ngono kuwi aku ki ning dhuwur wuwungan merayap ngono iki. Bayangkan aku merayap ning dhuwur empyak. Empyak piye wong nang dhuwur gendeng kok. Wong lanang urung karuan wani lho guys iki ngene iki.